أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita membahas bab tentang berhukum dengan hukum selain hukum Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya berhukum dengan hukum selain Allah Subhanahu wa taala itu ada rinciannya. Tidak semua orang yang berhukum dengan hukum selain Allah itu langsung kafir nggih. Yakni ketika orang itu terpaksa berhukum dengan hukum selain Allah, namun hatinya mengingkari, namun hatinya masih berkeyakinan bahwa hukum Allah itu lebih baik, hukum Allah itu lebih mulia nggih, maka dia belum dikatakan kafir nggih. Beda halnya ketika ketika seorang itu nanti mengatakan bahwa hukum selain Allah itu lebih baik daripada hukum Allah Subhanahu wa taala nggih. Nah nek ngono ya iso dadi kafir karena iso murtad, karena menganggap bahwa yang ia pegang yakni hukum Islam itu di bawah daripada hukum yang lain ya. Sebagaimana pembatal keislaman yang nomor 4 nggih, dadi manik taqoda nggih, anna ghairu hadyin Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadyihi nggih. Barang siapa yang berkeyakinan bahwa petunjuk selain petunjuk Nabi Muhammad SAW itu lebih baik daripada petunjuk Nabi Muhammad SAW, lebih sempurna daripada petunjuk Nabi Muhammad SAW. Jadi nek ana wong ngarani petunjuk selain petunjuk Nabi Muhammad SAW itu lebih sempurna, itu keyakinan di dalam hati loh, bukan masalahnya praktek kadang wong terpaksa nggih. Beda keadaan, kadang memaksa dia mempraktekkan sesuatu yang menyelisih hatinya nggih. Jadi ketika keyakinan dia itu meyakini bahwa ada petunjuk selain petunjuk Nabi itu dianggap lebih sempurna, misalkan dalam hal ibadah dan lain sebagainya, terus dia nganggo tata cara dhewe, terus nganggep tata carane dekne oleh gawe ku mau utawa oleh anut wong sing gawe tata cara ibadah mau dia nganggep luwih apik timbang karo sing dicontohna Nabi Muhammad SAW, maka dia bisa jatuh kepada pembatal keislaman kan ngono. Waalaikumsalam, monggo. Antur ini Kak Sat. Engko nek menawa sing teko neh liyane. Nggih. Terus Narto budal. Kang Ismuri. Wis komplit budal kabeh. Heeh. Ora apa-apa lek kok iso. Ora apa-apa lek kok iso. Ya, nanti ndi wonge isine dhuwur ya. Jadi kita harus berhati-hati nggih, karena ada pembatal-pembatal keislaman. Di antara yang perlu kita hati-hati dalam hal ini adalah pembatal keislaman yang keempat nggih. Yang pertama kesyirikan. Kita sudah tahu tentang kesyirikan ya. Yang kedua tawasul nggih. Tawasul itu juga nanti ada kesyirikan juga di situ, tawasul yang syirik. Maka tawasul ada yang enggak syirik, itu pembatal pertama, kedua, ketiga itu mempunyai keyakinan bahwa
keyakinan orang lain itu, ini orang-orang yang musyrik itu kita tidak yakin bahwa dia itu kafir misalkan, atau orang-orang non Islam itu kita tidak yakin dia itu kafir, itu juga pembatal keislaman. Kita nggak boleh ragu, pokoknya selain orang Islam kafir, itu juga nggak boleh ragu, itu keyakinan masalah hati. Ini masalah negara Pancasila kan urusan kedua, urusan kedua, yakni di situ apa kesepakatan sebagai rakyat Indonesia. Tapi secara keyakinan tetap beda. Semua keyakinan pasti beda, itu harus diakui. Semua keyakinan pasti beda. Jadi mani taqoda anna ghairu hadyin Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadyihi. Barang siapa yang beri keyakinan bahwasanya petunjuk selain petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lebih sempurna daripada petunjuk Nabi Muhammad SAW. Jadi mani taqoda anna ghairu hadyin Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadyihi wa anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi. Dan hukum selain hukum daripada hukumnya Nabi Muhammad SAW itu lebih baik daripada hukum Nabi Muhammad SAW. Ini lebih baik daripada hukum Islam. Sampai berkeyakinan ada hukum lebih baik daripada hukum Islam, fahuwa kafir, maka dia telah kafirnya. Ini dia murtad. Gak boleh itu keyakinan. Hukum selain hukum Islam itu semuanya itu tetap di bawah hukum Islam. Meskipun nanti ada kemaslahatan misalnya nggak sampai berlawanan dengan hukum Islam, tetap cara secara praktek tetap di bawah hukum Islam. Misalnya kayak gini tak ceritano, misalnya wong bar zina kan hukumannya dicambuk, utawa zina muhson hukumannya dirajam. Dadak saiki ana zina muhson, gak dirajam malah dinikahno. Nah, iku secara hukum sebenarnya luwih abdul dirajam kan. Kita harus yakin hukum dirajam itu lebih baik daripada hanya sekedar dimaafkan terus dinikahkan. Meskipun itu boleh juga kan. Karena apa? Karena tidak diberlakukan di pemerintahan kita kan ngono. Boleh juga. Ya sah nikah kan ngono. Wong akad nikah sing penting apa ana syarat syarat rukune akad nikah ya wis sah kan ngono. Ya iku masalah ning gone keyakinan ya. Nah, kemarin kita sampai kepada hadis nggih. Hadis sampun selesai nggih. Yakni hadise la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba lima jitu bih. Tidak sempurna iman seseorang nggih sampai jiwanya nggih, jiwanya itu mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia harus mengikuti yang dibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kecenderungan kita harus ke dalam agama kan. Kecenderungan hati kita, kecenderungan jiwa kita harus kepada agama. Enggak boleh kecenderungan hati itu menyelisihi agama. Sekarang waqala asy-Sya'bi. Waqala lan dawuh sinten asy-Sya'bi, Imam Asy-Sya'bi. Beliau ini adalah seorang tabi'in. Tabi'in, beliau terpercaya hafid, beliau itu faqih. Wafat 103 Hijriah. Jadi asy-Sya'bi, seorang tabi'in. Orang Kufah beliau ini. Ya, ini Abu Amr Al-Kufi. Jadi dia seorang tokoh ulama berkata, ini perkataannya hampir sama tafsir yang kemarin kita baca, yakni di tafsir Jalalain. Jadi ini hampir sama, tapi nggak sama persis. Jadi waqala asy-Sya'bi, waqala lan dawuh sinten asy-Sya'bi, yakni seorang tabi'in. Kana ono iku baina rajulin ing dalem antarane wong lanang. Minal munafikina bayane saking wong munafik. Wa rajulin lan wong lanang minal yahudi lan saking wong Yahudi. Jadi ada dua orang laki-laki yang munafik, yakni di sini munafik hakiki dan orang Yahudi. Apa husumatun? Pertikaian. Jadi wong munafik kembean wong Yahudi ku terjadi persengketaan ya. Mereka bersengketa. Jadi wong munafik hakiki iki njabane ngetokno Islam, jerone kafir. Nah Allah tetep sing dibiji jerone mulane dhek fidarkil asfali minan nar, tetep neraka, dhek gak dihitung Islam sebenarnya secara hakikat. Mulane diarani munafik hakiki. Tapi secara dohir mergo dhek ngaku Islam, cara saiki KTP-ne Islam, tapi benci Islam, tapi KTP Islam, benci Islam lah yo gelem jamaah bareng.
Ya gelem salat bareng ketoke wayah poso kita poso bareng mbah posone tenan mbah ora tapi ngetokno keislamane. Nah, tetap secara zahir dihukum Islam. Ketika meninggal ya tetap di rumah secara Islam. Karena hati itu kita tidak dibebani menilai hati seseorang kan. Diketoke sing penting ketok-ketok nyotone sing dibiji. Jadi ada seorang munafik dari kalangan Yahudi, munafik ya, ada seorang munafik dan seorang laki-laki dari kalangan orang-orang Yahudi. Faqala mongko matur sapa Yahudi wong Yahudi. Nataha kamu nggih bakal berhukum sapa kita wong loro. Ila Muhammadin maring Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong Yahudi malah percaya ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong Yahudi. Maka meskipun lawane lah Nabi Muhammad tetap wong-wong non Islam pada saat itu wong kafir iki percaya mbek Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad terkenal jujur, terkenal terpercaya. Bahkan sebelum hijrah itu masih banyak harta orang-orang kafir yang dititipkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah itu. Mulane Sayyidina Ali keri ning gone Mekah iku apa ditugasno balekno titipane wong-wong. Wis dimusuhi lah, wis dimusuhi wong kafir lah, wong kafir iki sik nitip barang isek ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isek titipane. Jadi ketika ditinggal hijrah iki isek isek ninggalno titipan dititipno ning gone Sayyidina Ali kon ngendum kon balekno. Saking dipercayane padahal gak diimani. Nggih. Ya gak iman asline ya sebagian mereka asline percaya. Cuma apa? Wong percaya tok koyo ngene iki kan akeh masyarakat sing percaya nek kita bener kan? Akeh, tapi ape melok kan ngono. Ya ape melok kan ngono nek urung gemebyar sampeyan misale wis mulai akeh lagi wani kan ngono. No, jadi ya muga-muga umpama dakwah sunnah, dakwah tauhid itu menyebar, kita termasuk kalangan sebagaimana Muhajirin dan Ansor kan ngono. Iya, termasuk wasabiqunal awwalun di masa sekarang kan ngono. Amin, muga-muga kan ngono. Karena kita meskipun dari awal sedikit bahkan kadang di tempat-tempat tertentu sendirian masih berani menampakkan diri kan. Termasuk sahabat-sahabat dulu yang berani menampakkan diri. Bahkan mereka berani berdakwah langsung sampai dibenturi sampai ana sing dipanah bareng mati kan ngono. Ya kita kan enggak mungkin dipanah mati terus dibedil gak perkara iki negara hukum. Beda mbek zaman dulu tetep beda. Nek kena apa iki wong Yahudi kok sebagaimana yang sing tak ceritakan kemarin ya iki. Tapi iki gong dibaca kinane kan ning tafsir Jalalain kan hampir sama kan. Ya, apa iku wong Yahudi kena apa kok berhukume Nabi Muhammad Arafah nggih, weruh sapa wong Yahudi nggih. Annahu satamane Muhammad yakni Nabi Muhammad iku la yakhudu nggih. Ora ngalap sapa Nabi Muhammad ariswata ing suap. Dadi umpama ngono dhek yakin nek Nabi Muhammad gak ngarah kena disuap kongkon apa menangno salah sijine. Dadi kadang-kadang wong licik salah pengen menang kan sing ngukumi kan disuap. Nek Nabi Muhammad gak ngarah kena disuap, gak ngarah mbelani ketoke meskipun bolone dhewe lah. Bolone dhewe lah nek salah tetep disalahno karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keluargane dhewe lah nek salah tetep salahno. Iku wong Yahudi ku ngerti nek Nabi Muhammad ngono ku lho. Wa qala lan dawuh sapa munafik wong munafik. Sing munafik piye? Nataha kamu bakal berhukum sapa kita wong loro ila Yahudi maring wong Yahudi. Oh malah ngajak berhukum ning gone wong Yahudi. Sing genane terkenal nek ning gone tafsir jalan sapa? Ka'ab bin Ashraf nggih. Ka'ab bin Ashraf. Dadi Ka'ab bin Ashraf. Lho bareng dhekne ngajak berhukum ning gone Yahudi malah padahal dia wong Islam kan. Munafik kan hakiki kan tetep cara KTP-ne saiki wong Islam kan. Wong Islam ngajak berhukum ning gone cara ning kene kan gak ono Yahudi ya ning kene ya. Ngajak berhukum ning wong Kristen. Kan aneh wong Islam kok malah ngajak ning wong Kristen. Sing wong Kristen malah ngajak ning wong Islam. Kan aneh kan. Umpama kan ngono. Ya ndak. Kena apa wong munafik iku ngajak berhukum Yahudi? Mergo dhek ngerti li ilmihi krana pengetahuane wong munafik nggih. Anahum sak temene wong Yahudi iku Yahuduna gelem nampa sapa wong Yahudi ariswata ing suap. Dhek mergo yakin nek gelem nampa suap yakni dikek alasan-alasan tertentu piye sithik dimenangno dekne iku dhek wis diincer-incer ngono. Incer nyuap ben piye sithik dhek menang kan ngono. Fatafaqo akhire gak sepakat iku akhire sing kasus sing iki nggih. Jadi iki termasuk asbabun nuzul yang lain yang disampaikan oleh seorang tabi'in as-Sa'bi nggih.
Fatafaqa mongko bersepakat sapa wong loro mau ayat ya ing yen to mek tengah-tengah ya akhire gak ning gone Nabi Muhammad, gak ning gone wong Yahudi. Ya ayat ya ing yen to teka sapa wong loro mau kahinan ing dukun malah teka ning gone dukun. Nah, fi Juhainata ing dalem Juhainah nggih. Fayataha kama mongko berhukum sapa wong loro mau ilahi maring dukun. Nah, terus fanazalat mongko tumurun apa ayat yaiku rupane ayat alam tara ilal ladina yazumuna kinane kae. Dadi apa iku apakah wong-wong ya turun ayat sing bahas bakal apa wong sing ngaku iman niku terus ngaku iman terus dia berhukum nenggone hukum saliyane hukum Allah itu dia rumangsa dhek iman kan ngono. Wong nek iman mosok berhukum nenggone hukum selain Allah kan enggak mungkin dari sisi dari hati kecuali memang orang-orang yang terpaksa nanti kan ada hukum tersendiri kan. Atau keadaan kan. Iki asbabun nuzule diantaranya disebutkan seorang tabi'in ini ki ya asbabun nuzule. Terus nek wakilan den ngendikake nek ngendika neh nggih. Iki hampir sama ning gone malah hampir sama ning gone tafsir Jalalain nggih. Nazalat tumurun nggih. Apa ayat sing bahas tentang berhukum dengan hukum Allah iki. Firujulene ing dalem wong lanang loro. Itasoma kang apa iku bersengketa sapa wong lanang loro. Faqala mongko matur sapa aduma salah siji wong lanang loro mau. Natarafa nggih. Apa iku akan mengadukan sapa? Kok mengadukan mboten? Iya mengadukan nggih. Jadi dia mengangkat ke permukaan. Ya, intinya mengadukan nggih. Natarafa akan mengadukan sapa kita nggih. Ilan Nabi sallallahu alaihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al-akharu lan matur sapa al-akharu kang wong lanang sijine meneh. Yakni kita akan mengadukan ila Ka'b bin Ashraf maling Ka'b bin Ashraf ya ono kan ning kene. Nah iki kaya ning gone tafsir Jalalain iki. Tsumma tarofa mongko ngadukno sapa karone mau. Niki sakbare iki mestine sakbare kisah setelah dia mengadukan kepada Nabi terus dihukumi Nabi dimenangno wong Yahudi kan ngono. Mulane iki terus lagi tsumma tarofa mongko nuli teka sapa wong lanang loro mau ila Umar maling Umar iki. Fadzakaro mongko nutur lahu maring Umar iki padha mbene tafsir Jalalain iki cuma putus iki gak lengkap iki. Lengkape iku mau dhek ning gone Nabi Muhammad sik terus dihukumi menang Yahudi terusan gak trimo wong munafik ngajak ning gone Ka'b bin Ashraf. Fadzakaro mongko nutur lahu maring Umar sapa haduma salah sijine wong lanang loro mang yakni sapa sing nutur? Yahudi sing dimenangno karo Nabi Muhammad. Al-qissata ing kisah yakni ceritane bahwa wis dihukumi Nabi Muhammad SAW terusan wong munafik gak trimo. Terus teko ning gone Umar. Faqala mongko matur sapa Umar lilladzi maring wong lam yardo kang ora rido sapa alladzi yakni sapa wong munafik sing gak rido dihukumi bi Rasulullah SAW kelawan hukume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya to ning kene berarti sing iki mang diputus ning tengah iki. Sallallahu alaihi wasallam nek gak roh critane sing ning tafsir Jalalain rada bingung iki mergo langsung diputus ning tengah iki bahwa bar dilaporno nggone Nabi Muhammad terus dihukumi dimenangno wong Yahudi terus gak trimo terus malah ngajak ning gone Umar. Akadzalika apa mengkono-mengkono iku? Kok apa mengkono iku yakni apa? Yakni bar dihukumi Nabi Muhammad dimenangno Yahudi. Kala matur sapa wong munafik nggih. Naam yo lho ngono. Terus fadoroba mongko mukul nggih, mukul sapa Umar hu ing munafik bisaifi kelan pedang yakni dibacok. Faqatalahu mongko mateni sapa Umar hu ing munafik. Padha critane mbek ning tafsir Jalalain. Dadi semua cerita iku ngono memang nak Umar. Di semua cerita sama. Dadi kuat iki riwayat iki bahwa Umar wong munafik terus dibacok karo Umar. Dihukumi Rasulullah gak terima masalahe. Wong ki dihukumi Rasulullah gak terima terus yo ngukumi sapa? Bacok ngono karo Umar. Nek cara saiki yo dipenjara lek baca wong ana negara hukum. Fihi iku tetep ing dalem iki bab masailu ta pira-pira apa kesimpulan nggih. Al-ula utawi kang pertama iku tafsir ayat Nisa, tafsir ayat An-Nisa. Yakni tafsirnya bahwasanya orang itu diragukan tentang keimanannya nggih. Dia ngaku iman ning gone Allah mbek Rasul, tapi dia njaluk hukum ning gone tagut kuwi kan nggih. Dadi wong ku nek hatine kecondongan berhukum ning gone tagut, padahal dia ngaku iman, dia termasuk diragukan keimanan, masuk kategori apa munafik nggih.
Tapi nek kita ndak, misalnya kok ternyata dihukum dengan hukum togut, artinya hukum yang bertentangan dengan hukum syariat Islam, tapi kita itu tidak ridho hati ini, hanya karena terpaksa, mau apa lagi kan nggak iso berbuat apa-apa, itu nggak masuk kategori munafikan ngono. Wong awake dhewe saya yakin tetap hukum Allah yang terbaik kok. Sampai kapanpun ya yakin, itu keyakinan. Nek misalnya nek kaya iku mang yakin hukum Yahudi sing luwih apik lah, apa dhek gak dadi wong Yahudi kan ngono ya. Nek apa dhek melok Nabi Muhammad, mungkin dhek munafik dhek. Jadi tafsir ayatin nisa wa ma lan perkara fiha. Wa malan apa iku barang atau perkara fiha kang tetep ing dalem surat An-Nisa minali anati bayane saking apa iku ya. Ya anah iku apa ya? Penjelasan nggih. Ala fahmi tauhid ing atase pemahaman masalah tauhid. Dadi tauhid iku termasuk orang yang melampaui batas nggih. Dia melampaui batas, dekne iku apa iku mempunyai hukum tidak hukum selain Allah iku wis dikatakan tauhid nih. Jadi luas maknanya tauhid nggih. Semua apa saja yang melampaui batas seperti kemarin nggih, termasuk benda mati maupun benda hidup nggih, benda bernyawa maupun tidak bernyawa nggih. Atsaniyatu kang nomor loro, tafsir ayatil Baqarah, tafsir surat Al-Baqarah, ayat di surat Al-Baqarah nggih. Yakni apa wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi nggih. Wa idza qila lahum nggih, dan apabila dikatakan kepada mereka la tufsidu fil ardi, janganlah kalian itu berbuat kerusakan di muka bumi. Ya ini dengan apa berbuat kerusakan? Dengan berbuat dosa, ya. Dengan berbuat dosa, dengan menyelisih syariat. Jadi menyelisih syariat itu sebenarnya berbuat kerusakan di muka bumi. Contohnya misalnya ya, contohnya contohnya masalah perzinahan ya. Perzinahan, ono zina gak di cambuk, ono zina muson gak dirajam. Iku zina malah semakin menyebar karena tidak ada efek jera kan ngono. Kan semakin rusak. Ya ketika perzinahan semakin menyebar, itu kan nanti akan memancing jadi mendatangkan nggih murka Allah Subhanahu wa taala ngono. Dadi mulane iku berbuat kerusakan di muka bumi kan. Orang malah berbuat kebaikan. Dia kan mikirnya berbuat kebaikan kan masa akeh mosok dirajam dipateni kan ngono. Dikirane iku berbuat kebaikan dan justru itu berbuat kerusakan. Karena ya ku mau tidak ada efek jera, akhirnya perselingkuhan ambek tanggane dhewe selingkuh. Iku gara-gara kan ngono ku, konangan wong wis gak izin. Bahkan malah kadang direkam kan ngono. Iya toh? Malah wis gak izin. Mergo gak ono efek jera. Saumpama ditegakno, saumpama mergo hukum Islam tetap terbaik. Saumpama ditegakno wong wedi ya. Ndelik-ndelik padahal ndelik-ndelik kan nek ndelik-ndelik iku kemungkinannya kan sedikit wong. Karena apa? Sulit ndelikno ngono iku. Angel ngono. Pisan pindho iso gak konangan, terus suwe tetep konangan ra ora. Angel lho pendelikno wong selingkuh iku. Ora iso, tetep konangan ngono. Saumpama ditegakno pasti jera, efek jera wedi rawani. Ditegakno tenan tanpa ampun. Dirajam wong dina muson, Mas. Wes aman dadi tangga iku, tangga mek tanggane iku ora ana perselingkuhan kan akhire. Wedi perkarane. Ya itu termasuk hikmah daripada hukum Islam. Hukum Islam hikmahnya banyak. Cah nom bareng ora wani, perkara engko dicambuk di depan umum lho piye. Ya. Sing liyane tetep mikir-mikir kan. Efek jera lah iku. Wis terampuni. Iku ulama berpendapat beda memang, ada sing ngarani hanya untuk efek jera, nek ngarani untuk tebusan dari dosa kan. Jadi ini aku melok dua-duanya, yakni yo tebusan dari dosa dan juga efek jera kan. Atau memang kalau memang ulama berbeda pendapat mungkin dari sisi niatnya orang tersebut, apakah dia memang bersedia untuk dihukum. Kan enek kan zaman Nabi kan wong itu sing dino iku bersedia dihukum. Nggih, bersedia dihukum.
Sampai ngaku bersedia dihukum. Bahkan iku terusan apa sahabat Nabi gampangane apa iku kok jenengan salati wae Rasulullah kan ngomong disolati kan. Akhirnya kan seandainya apa iku tobatnya si wanita ini dibagikan kepada seluruh kota Madinah ya, pahalanya itu akan mencukupi. Berarti kan penebusan dosa dia malah diangkat derajatnya dengan dihukum tersebut, dengan dia mau mengaku tersebut kan. Nah. Lah nek sing model gak gelem dirajam tapi terpaksa dirajam, mungkin itu nanti hanya efek jera, mungkin gak bisa menebus dosane mergo dia gak bertobat. Nek sing kan bertobat deh, pengen dirajam, dia bertobat menyesali diri bahwa dia berbuat dosa. Mulane pendapat ulama sing ngarani hanya efek jera ambek sing ngarani untuk penubasan dosa itu nanti bisa digabungkan dari satu. Nek ternyata orangnya itu memang bertobat, nggih, mau dirajam karena dasarnya bertobat, bukan terpaksa, dia gak ada niat tobat di dalam hati, itu nanti hanya efek jera saja untuk orang lain. Tapi ketika itu dia itu memang dari hati sudah ada niatan tobat, ya itu disepuro karo Allah Subhanahu wa taala, kan nanti bisa dirinci seperti itu. Mengko ulama berbeda pendapat dalam hal itu. Ini aku loro karone lah. Ya efek jera, ya nebus dosa kan ngono. Jadi itu termasuk berbuat kerusakan di muka bumi. Nah, salah satu kang nomor 3 tafsir ayatil A'raf nggih. Tafsir ayat dari surat Al-A'raf yakni ya padha wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Janganlah kamu kalian berbuat kerusakan di muka bumi setelah bumi tersebut diperbaiki, yakni apa? Dengan didatangkan siapa? Para rasul, para nabi. Setelah didatangkan para rasul, ketika apa itu terjadi kesyirikan, mulai zaman Nabi Nuh, terus didatangkan rasul untuk memerangi kesyirikan tersebut. Lho wis apik-apik kok sampean isih musyrik meneh, sampean iku berbuat kerusakan di muka bumi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ya kaya nek saiki sing ngetren-ngetrene apa? Gunung meledos kan? Sampean roh rahasia di balik itu pasti itu ada sesuatu di balik semua itu. Karena apa? Kok genane kan tak ceratno nek gunung meledos, nek orang di sekitarnya orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, itu ada kemungkinan meledosnya iku kan meledosnya sing ngatur Allah Subhanahu wa taala. Digawe ngopo sithik-sithik sing sekiranya gak menghancurkan kan bisa. Kan ngono. Nah, ternyata memang di situ itu masih banyak kesirikan. Jadi ning kono isih ana suku-suku sing ning kono isih nyembah selain Allah Subhanahu wa taala. Di situ ada kesirikan banyak sekali di situ. Nggih. Di wilayah situ. Bahkan ana sing apa mempersembahkan, yang berita kan mempersembahkan apa? Kepala sapi to, Bu. Iya kan? Itu kan kesirikan. Justru dia itu padahal orang-orang musyrik zaman dulu ning Qaidul Arba' ya toh. Ketika terjadi kesempitan, mereka ingat Allah, berdoa kepada Allah dengan ikhlas. Tapi ketika longgar, dia lagi musyrik iki ndak. Keadaan sempit malah musyrik kan ngono kan. Keadaan sempit malah musyrik. Jadi mulane apa? Kaidah yang keempat jadi kesyirikan orang sekarang itu lebih parah daripada yang dulu. Karena kesyirikan orang dulu itu ketika apa kok la faida raqibu fil fulki ta'allahu mukhlisina falamma najam ilal bari idhum yusyrikun. Nek dia pas ning gone segara kena ombak ape kalah karo ombak dhek apa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika wis dislametno Allah kok nggone segara wis berdoa ngono wis dislametno dhek, ketika wis ning omah lali neh budal nyembah sesembahane neh mbah-mbah danyang neh disembah meneh. Nek iki enggak kemarin saurunge kejadian musibah dhek yo iya wis nyembah Mbah Danyang iku mau, bareng musibah kok malah tambah dikei sajen kan ngono. Ngono. Jadi tetep iku sebenarnya mereka berbuat kerusakan di muka bumi dengan tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, seandainya di situ ya ono wong bertakwa, ono masjid, ono wong saleh, ono ustaz, orang bertakwanya lebih sedikit daripada yakni mayoritasnya tidak bertakwa kan ngono. Nek mayoritas bertakwa luar biasa loh. Kaya nek kita kan isek mayoritas tidak bertakwa sebenarnya. Mulane kehidupan masih susah orang muslim itu. Coba lah lihat yo ning Madinah zaman Nabi. Lagi pertama hijrah kan orang-orang susah kan. Tapi semuanya bertakwa, beriman bertakwa kabeh. Luar biasa dipimpin oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih semuanya bertakwa. Terus kenyataane mereka cara saiki ngono gak trimo miliarder ya. Sak dhuwure. Iya to, nggih Pak nggih. Heeh, Mas triliun sak dhuwure. Padahal zaman semono wisan. Lah zaman saiki delok wong Islam saiki kan.
Iku ya memang kita itu sebenarnya dari sisi ketakwaan kurang yang pertama. Yang kedua seandainya ada yang ketakwaan tinggi itu memang mayoritasnya gak bertakwa. Mulane gak masuk apa ayat kayak walau anna ahlal qura iku amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Dibuka barokah langit mbek bumi iku nek secara umum ya, secara umum masyarakat itu beriman dan bertakwa. Masalah kita secara umum tidak beriman bertakwa meskipun yang bertakwa banyak kan. Jadi walau an ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Iku penting iku. Gitu. Iya, mulane kan ngono kan ustaz-ustaz ono kiai bereng, ono ulama kan banyak juga di Indonesia misalnya, tapi delok mayoritasnya. Mayoritasnya iku ketoke Islam lah. Gak ngerti masalah kesirikan. Mayoritasnya Indonesia sendiri pun seperti itu. Padahal tanahnya tanah subur. Kenapa gak iso Indonesia gak masuk kategori urung masuk kategori walau ahlal qura. Mergo apa delok isek apa compang-camping cara kehidupan orang Indonesia meskipun tempatnya subur kan ngono. Gampangane urung makmur lah cara dihitung ngono kan ngono isa. Iya toh? Mergo apa mayoritas itu menang. Mayoritas itu menjadi timbangan di dalam kehidupan. Mulane nek mayoritas berbuat kemaksiatan ya engko iku mayoritas berbuat kerusakan di muka bumi. Ya wong mayoritas iku sing nggarai muka bumi ku rusak. Tapi kita kan terlepas yang penting kita berdakwah dan kita tidak masuk kategori wong sing mayoritas berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala kan. Dosa itu gak terutama kesyirikan yo, tapi gak kesyirikan pun semua dosa itu mendatangkan kerusakan. Ar-Rabi'atu taikang nomor 4 nggih. Ar-Rabi'atu taikang nomor 4 nggih. Tafsiru afa hukmal jahiliyati yabgun. Jadi tafsir tentang apakah hukum jahiliyah itu yang kalian cari nggih. Lho wong wis ngerti syariat Islam kok goleki hukum jahiliyah kan aneh. Anggap. Ya ceklekno. Iya. Jadi wong-wong munafik zaman Nabi sing bertikai iku dekne uga mencari pengadilan ning gone Rasulullah iki ning gone tafsir jalanan ini juga kan. Jadi gak mencari apa jenenge pengadilan ning gone Rasulullah mencarine ning gone wong Yahudi sing wong Yahudi wong Yahudi sing gak jujur. Jadi wong Yahudi iku sing selalu melanggar perjanjian mbek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing musuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan aneh kan. Jadi dene iku diragukan tentang keislamannya. Secara dohir wis diragukan, tapi secara hakikat memang dia orang munafik nggih. Mulane aja ngantek dadi munafik hakiki. Aja ngantek keyakinan hati iku ning gone syariat Islam iku ya iku mang duwe keyakinan nek syariat ning aturan liyane luwih apik timbang karo aturan Islam iku aja ngantek. Meskipun mau ya terpaksa kita melakukan aturan-aturan yang tidak sesuai aturan Islam misalnya. Itu hanya keterpaksaan saja dalam hati, jangan sampai menganggap itu lebih baik. Jangan menganggap itu lebih baik karena sing paling apik dan bahkan yang benar itu syariat Islam. Itu keyakinan masalah agama iku. Aja ngantek semua agama sama iku aja ngantek. Semua agama sama itu di mata negara, bukan di mata keyakinan ngono lho. Jadi harus dibedakan di tempatnya masing-masing. Nek di mata negara semua agama sama, yakni sama-sama mendapatkan hak untuk diayomi oleh negara kan ngono. Bukan sama dalam arti padha wae di hadapan Allah, bukan. Jangan salah paham. Saumpama ono ulama muni semua agama sama, iku dia pasti harus ditafsiri bukan dari sisi keyakinan. Semua agama sama maksudnya dia dari pandangan negara ngono kan diparano rono ae aja nyalahno ulama sing muni ngono sik. Ya. Mungkin maksudnya ngono kan ngono lah wis. Kan ngono ya. Ngono lho. Aja langsung ulama mbok darani liberal iku belum tentu kadang-kadang dia mewakili apa kan ngono. Dia ngomong mewakili apa kan? Apakah mewakili negara atau mewakili keyakinan kan ngono kan. Nek mewakili negara kan bisa jadi dia mewakili negara nih. Al-khamisatu tekang nomor 5 nggih. Maqalahul Sya'bi nggih. Yaitu apa yang dikatakan oleh Imam Asy-Sya'bi nggih. Yakni fi sababi nuzuli ayatil ula nggih. Yakni sebab turunnya ayat yang pertama.
Ya ini sebabnya yaiku mau persengketaan orang munafik dan orang Yahudi yang sudah kita terangkan kemarin. As-sadisatu tekang nomor 6 tafsirul imani as-sadiqi wal kadhibi. Yakni tafsir iman yang jujur dan yang dusta. Jadi iman sing jujur mbek iman sing dusta itu gampang nggih. Yakni kecondongan hati dia ketika mendapatkan masalah itu, apakah dia itu mencari nggih solusi dari syariat Islam atau dia mencari dari solusi aturan yang lain kan. Nek dia ini adean mencari ning aturan yang lain, maka dia itu perkataan imannya itu bisa dikatakan kadzib, yakni dusta. Yo mang le wong dekne wis Islam kok golek hukum saileyane hukum Islam. Nek tak contohno ya termasuk hukum waris. Hukum waris ya harusnya hukum Islam. Nek terjadi persengketaan harus hukum Islam. Nek gak terjadi persengketaan ya wis memang rukunan ngono wae, tapi rukunan niku mang aja mbok anggap luwih apik timbang karo hukum Islam lho. Meskipun rukunan niku lho, rukunan usah misalnya duwe warisan didum padha iku sah ya. Wis didum padha sing penting ikhlas kan. Sing lanang misalnya kan sah-sah wae wis didum padha. Tapi kaya aja nganggep iku luwih apik timbang karo aturan Islam. Yakni cara lanang wedok sak pikul sak gendongan. Ya apik sak pikul sak gendongan. Mesti didum padha lah kan ngono kudune. Kok gak bontum sak pikul ndang, wong kok marai dadi tukar kan ngono. Nah nek kira-kira wong ra paham marai dadi tukar berarti kita menghindari mafsadat kan ngono. Jadi kerusakan itu kita hindari, ya wis lah gak apa-apa. Sing penting gak tukaran kan. Maka kan rong paham sing liyane masalah kan. Nek paham padha paham apik dindum secara Islam. Iku hukum. Gak adil. Oh, kayak muni ra adil berarti hukumnya Allah gak adil malian kan kacau kabeh kan. Gak adil wong wedok kok dikeki siji sing lanang loro gak adil iki. Lah berarti sampean niku muni ra adil iku termasuk gak iman mbek hukum Islam. Nah nek masuk rono nek iku mang keyakinan tok hati mengatakan dibagi siji banding loro gak adil, sampean iso wae engko nek sampai tok hati lho ya. Sampai tok hati bener-bener kene keyakinan ngono iso wae dadi pembatal keislaman juga. Mengko gak mengimani hukum Allah Subhanahu wa taala. Oh, ruwet itu. Meskipun kita misalnya di masyarakat umumnya kan dendam podo ya, tapi harus berkeyakinan hukum Islam itu tetap lebih baik. Kayak gini kan alasannya kan wong munafik alasannya juga kerukunan kan. Butuhnya kan yang penting rukun kan. Alasannya kan kuwi dhek nganggo hukum liyane hukum Islam. Yang penting rukun. Padahal zaman iku ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angel lho penerapno hukum waris ku angel tenan ning kene. Angel tenan, terutama dulur-dulur sing wedok iku rata-rata ora ngarah trimo. Padahal Al-Qur'ane ana nek gak trimone dhek iya. As-sabiatu tekang nomor 7 kisah Umar ma'al munafik. Kisah Umar bersama orang munafik. Itu termasuk kisah ini diceritakan berkali-kali nggih. Ning gone kitab tauhid juga diceritakan, ning gone tafsir Jalalain juga diceritakan. Mulane aku jane maca yo gak penak, apa kata lahu terus mateni Umar kan ra penak. Tapi wong ngono ning tafsir Jalalain yo ono. Nek salahno tafsir Jalalain kan ngono. Kok keras temen wong Islam kan ngono. Ya jen ngono kenyataane iku riwayate ngono. Ning gone kitab tauhid yo ono, ning gone tafsir Jalalain yo ono. Lah dihukumi hukum Kanjeng Nabi gak gelem kok. Artinya apa? Artinya dia kan masuk kategori pembatal keislaman. Gitu? Masuk kategori pembatal keislaman. Tapi nek negara hukum ya kumang ojo langsung mbok baca nek ana wong ngono. Iya kan pembatal keislaman kan. Pembatal Islam kan meyakini bahwa hukum selain hukum Nabi Muhammad itu lebih baik. Kan dia berarti kan meyakini hukum selain hukum Nabi Muhammad lebih baik, ngantek dia teko ning gone Umar yang malah membandingno Umar mbek Nabi Muhammad kan, padahal wis dihukumi karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan. Yo hukumane Umar yo kuwi langsung ditebas. Asaminatu takang nomor 8 nggih. Kaunul imani nggih. La yasulu nggih.
adalah iman itu layasulu nggih. Tidak apa? Tercapai nggih. Layasulu tidak tercapai apa iman li ahadin kedue wong suwiji nggih. Hatta yakuna sehingga ana apa hawahu nggih. Jiwane, hawa nafsune nggih. Jiwane iku tabaan anut lima maring perkara ja kang teka bihi kelawan ma sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi iman itu tidak akan tercapai nggih kepada seseorang sehingga seseorang tersebut yakni jiwanya itu mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakni jiwanya itu memang cenderung ning gone syariate Allah Subhanahu wa taala, cenderung ning gone Islam. Jadi wong iku gak mang tak artine apa ya sulu mau tercapai nggih, tidak tercapai nggih. Jadi iman seseorang itu tidak tercapai, mari kita tulis mari yang penake piye ngono lah. Jadi iman seseorang itu tidak akan tercapai nggih sampai dia itu jiwanya itu mengikuti syariat Islam. Ini jiwanya condong ning syariat Islam meskipun dalam hal-hal tertentu misalnya di masyarakat kadang-kadang dalam hal praktek tidak sesuai tapi jiwanya tetap condong. Tidak sesuainya karena ada udzur kan ngono. Sing penting jiwane iku condong paling utama jiwane iku condong, atine iku condong ning gone agama. Tapi nek kae cilik iku wis dipelajari agama iku memang condong ning gone agama kok asline kok. Condong. Nggih. Jadi iki termasuk hadis sing kinane kae nggih. Kesimpulan dari hadis nggih. Babuman nggih. Sampai ke bab ya, timbang karo grimis tambahin neh. Grimis terus anggar malam Jumat yo. Oh iku ujian sebenarnya lho, ujian budal ta ora kan udan kan. Lah aku genane awe ngaji ning Bangilane udan budal ta ora, ape budal mobilku sing pertama kalau udan sing dhisik lho, mobilku tak starter ora kena. Akhirnya kan aku nggo pedahan udan-udan tak kira gak nelesno klambiku kan. Bareng tok laju teles ya aku jaketku. Tok laju lagi mantelan aku tok laju ngampiri Lukman. Agek mantelan. Maka saurung-urunge orang tak siapno mobilku dadak anak ini tekor kan ngono ceritane. Ya sing kenane iki wis tak cawisno misane kok nek grimis nggo mobil aku. Grimis. Ya memang wayah udan kok. Jadi ya harus mempersiapkan diri mencen wayah udan. Aku ki dhisik ngajene toban ngantek teles klambiku ape disileki ustaz tok klambiku. Cuma aku wis gak usah dinggo kok garing dhewe. Mergo klambiku nek teles dinggo malah cepet garing timbang karo disampirno. Cepet dinggo. Heeh, cepet dinggo. Akhirnya bar taklim yo garing. Bar taklim garing. Jadi saiki ganti bab nggih. Ya ini bab tentang apa? Orang yang mengingkari tauhid asma wa sifat. Jadi kemarin niku tauhid itu sebenarnya nggih. Tauhid itu sebenarnya setelah dirinci yakni rinciane iku ada 3 yakni tauhid rububiyah nggih. Yakni rububiyah itu tauhid yang di situ mengesahkan Allah di dalam perbuatan Allah Subhanahu wa taala iku rububiyah. Yakni mengesahkan Allah di dalam perbuatan Allah Subhanahu wa taala, yakni perbuatannya Allah itu diesakan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, yakni menciptakan, mengatur, memberi rezeki iku tauhid rububiyah. Terus tauhid uluhiyah, yakni tauhid yang di situ mengesahkan perbuatan hamba hanya untuk Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Jadi mengesahkan perbuatan hamba hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Tapi semua yang kita berbuat itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Itulah makna ikhlas gitu. Ikhlas kan semua perbuatan kita itu untuk Allah Subhanahu wa taala. Itu tauhid uluhiyah. Jadi mengesahkan perbuatan hamba hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kabeh perbuatan kita itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kan iku makna juga wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Manane masuk ning kono. Terus tauhid asma wa sifat.
yakni mengesahkan Allah di dalam nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, yakni Allah Subhanahu wa taala iku laisa kamitslihi syai'un. Kita mengesahkan Allah, gak ono sing serupa mbek Allah Subhanahu wa taala lho. Nah. Dan semua ini harus diimani. Gak oleh mengukur detail siji loro terus liyane diingkari. Mulane nek mengingkari satu saja dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, satu saja dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala itu murtad kan ngono. Sama saja ketika kita mengingkari bahwasanya sifat menciptakan kok ada selain Allah Subhanahu wa taala, itu juga murtad. Karena apa? Meskipun kita misalnya menciptakan mobil dan lain sebagainya, itu sebenarnya itu termasuk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Iya, meskipun sing gawe wong iku hakikatnya ciptaan Allah Subhanahu wa taala kan. Semua itu ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi enggak ada yang mampu menciptakan sebenarnya. Jadi mentauhidkan Allah di dalam penciptaan, pengatur, pemberi rezeki. Terus termasuk ibadah juga seperti itu. Kita juga mengesahkan Allah di dalam perbuatan kita. Mulanya ketika perbuatan itu ditujukan kepada selain Allah jadi syirik. Termasuk riya wae wis syirik mergo ditujukan kepada selain Allah. Meneh nyembelih sapi dipendem iku mau dienggo sajen iku mau. Disajeni gununge ben gak tambah meletus ya ngono. Ya ora ngono kudu tambah bertakwa wae. Pedet ya Pak kaya nek ora salah. Pedet dicemplungno nang lumpur rapindo kae. Ya ora malah mari ngono kae. Iya to? Pedet urip. Diuncalno. Iku mbok dukun dinah iku. Iya to. Lho kok tapi saya lu wong asline kesirikan Indonesia iku. Ana pedet ana apa? Ana wedhus, ana pitik kan ngono ae. Sing di ning gone Mesir ki biyen ning Sungai Nil. Wong wedok sing sek perawan dicemplungno setiap tahun ana acara ngono iku. Nek gak dicemplungno banyune mendek ra gelem mili. Tapi setan sing wis karuan njaluk tumbal wong kalah karo Umar kan. Muga ketakwaane Umar nggih. Padahal njaluk wong lho isan berarti kan wis danyang sing wis luar biasa njaluke wong. Wong saiki danyang sing njaluk pitik lek kira wani kok. Kekasarane ngono ya. Wong rata-rata gak wani kan padahal janang njaluk pitik lho wis gak wani. Piye kan ngono. Nek wong tauhide gak kuat iku ora wani danyang njaluk pitik wong wis wedi ngono. Aja perek-perek kono, nek ning kono sing sopan wis ngono. Lah wong kok ning gone Sungai Nil apa njaluke? Njaluke wong kok. Iku danyange wis luar biasa kok trimo disurati ngene karo Sayyidina Umar. Kae surat. Mulane termasuk apa surat. Termasuk ning kono ning zaman Imam Ahmad apa sandal gitu. Iku hanya saja, hanya wasilah saja. Untuk mengetahui bahwa ini dari Umar. Kan dhek wis roh Umar iku sapa wis roh kan wedi kan dhek. Sandal yang ngono sandal Imam Ahmad. Setane langsung roh sandal Imam langsung wedi. Oh, sandal Imam Ahmad itu berarti kan utusan resmi. Nah. Nek kaya saiki ya banyu bereng niku ya Pak Darso. Banyu iku ya masuk. Oh, masuk. Terserah pokoknya yang penting ono utusan resmi. Oh, nyono. Aneh-aneh. Yang penting ngono. Dadi tapi nek ketika orangnya wis meninggal ya gak iso. Saiki misale Imam Ahmad wis meninggal terus sandale botel mbungku medekno jin ora iso wis anu iso. Wonge wis meninggal. Ya gak bisa nek wis meninggal. Kayak Sayyidina Umar wis meninggal ya ndak bisa kan ngono. Mau klambine Sayyidina Umar gowo misale ya ora iso wis anu. Gak iso. Iku ketika orangnya masih hidup kan ngono. Ya sebagaimana sebagaimana Syekh Abdul Qadir sendiri ning gone apa? Nunggu manakib kan ya ono Syekh Abdul Qadir kan. Dijaluki tulung tentang wong sing kesurupan kan. Syekh Abdul Qadir ngongkon memangnya njaluk tulung tapi iku ketika Syekh Abdul Qadir masih hidup kan. Kongkon wasilah ambek Syekh Abdul Qadir tapi ketika Syekh Abdul masih hidup. Ketika sudah meninggal ya beda kan. Jadi babuman utawa bab mertelake wong jahada kang menyangkal sapa man saean ing suwiji-wiji minal asma'i saking nama-namane Allah wa sifati lan sifat-sifate Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa iku bab tentang
orang yang menyangkal dari nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kok ono nama-nama dan sifat Allah kadang-kadang sing seolah-olah menyerupai makhluk. Tapi kita harus kembalikan bahwa laisa kamitslihi syai'un, tidak serupa dengan makhluk. Jangan dibayangkan seperti makhluk. Ya biarkan apa sajanya seperti itu. Wa qaulillahi ta'ala lan firman Allah taala wa hum utai wong akeh yakfurun iku kafir kabeh birrahmani kelawan ar-rahman. Jadi kafir terhadap sifat ar-rahman. Yakni apa? Yakni wong apa iku wong kafir Mekah nggih. Nggih biyen niku gak ngimani sifate Allah ar-rahman. Dia juga nyembah Allah kan, dia kenal Allah. Tapi tidak mengimani ar-rahman, gak kenal mbek ar-rahman. Jadi ketika perjanjian Hudaybiyah nggih, orang-orang kafir itu menolak. Di dalam perjanjian tersebut ditulis Bismillahirrahmanirrahim. Dia menolak, gak gelem. Jarane apa Ar-Rahman niku ngono. Apa Ar-Rahman niku kan ngono. Dia gak gelem. Nek Allah dia menerima karena dia juga mengimani Allah Subhanahu wa taala, bahwa iman bahwa sing nyiptakno Allah Subhanahu wa taala. Meskipun mereka musyrik, yakni menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Itu termasuk bukti kan, bukti bahwa meskipun iman kepada Allah terus nyembah saliyane Allah iku musyrik. Termasuk kafir Mekah gebian kan ya nyembah Allah, ya keliling Ka'bah apa jenenge ya talbiyah, gambarnya ya menunaikan haji dan lain sebagainya. Tapi juga menyembah Lata Uzza Manat. Jadi ini surat Ar-Ra'd nggih. Surat Ar-Ra'd. Mbak iki ketoke nek tak waca tafsire kesuwen surat Ar-Ra'd. Tak waca minggu depan lah tafsire. Saiki langsung ning hadise nggih. Ya mengko tafsire dawa iki surat Ar-Ra'd iku pembahasannya panjang iki. Insyaallah tak baca lah, tak baca saiki anggitku kedawan wis 8:30. Tak wacano hadise wae. Somben diwacano tafsire. Mengko ning kene mokor wahum yakfuruna birrahman mokor saiki tok. Jadi wa fi Sahih Bukhari lan iku tetep ing dalam Sahih Bukhari. Kala ngendika sinten Aliun Sayyidina Ali. Haditsu nggih. Nyritakno sapa sira kabeh annasa ing menungso. Bima klan perkara ya'rifuna kang weruh sapa nas. Ke ngomong ning gone wong iku sing sekirane wong iku mau paham intine ngono. Aja ngomong sing kira-kira gak paham. Jadi dipikir tenan ngadepi wong macam-macam wong beda-beda. Wong awam kadang-kadang ngomongan sithik-sithik dicampuri bahasa-bahasa sing ana kadang gak paham. Apa nerangno sido salah paham. Jadi pesene Sayyidina Ali nggih iku dikongkon nek nyritani wong, nek nerangno wong, ngabari wong iku ning gone sesuatu bahasa yang dipahami. Sekiranya dhek paham utawa syariat sing sekiranya syariat mau dhek paham, nek kira-kira urung paham aja urung disampekno. Nek kira-kira nggari salah paham aja urung disampekno. Aturiduna apa to nggih? Ngarepake sapa sira kabeh ayu kadziba ing yen to den dustakan sinten Allah wa rasulan utusane Allah. Apa ke pengen Allah mbek Rasulullah didustakan. Mulane sampean nek nyampekno dakwah iku kudu hati-hati, delok-delok wonge dhisik. Aja ngantek gara-gara sampean dalil terusan dalile sampean mau didustakan karo wong. Kan ngono. Mego ora mbok sangkani sing apik. Pokoke gampangane dikon hati-hati nek dawahi piye isite ketompo. Jadi ya kudune ya dengan hikmah nggih, dengan akhlak kan ngono. Nek wong kira-kira go iso nampa ya golekno sing kira-kira luwih rendah. Ya terutama wong sing pedanyangan ini langsung mbok darane iku iki syirik akbar urung mbok sangkani kenal tentang tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah nggih. Tauhid urung mbok jelasno moro-moro iku syirik dhek ora ngarah iso nampa. Ora ngarah iso. Ora ngarah iso. Wong iku dhek gak rumangsa syirik kok masalahe. Kan ngono. Dhek gak rumangsa syirik. Mulane ana ilmune dhisik ngono. Ora langsung. Ora to the point sehingga dhek gak paham.
Akhirnya apa? Akhirnya dengan seperti itu dia ngingkari keyakinannya sampean. Oh, iku agama apa malah ngono. Kan ngono akhirnya ditolak. Dia pengen ditolak. Kan ngono cara. Waro-wala ngriwayatake sinten Abdul Razak an Ma'mar saking Ma'mar. An Ibnu Tawus saking anake Tawus nggih. An Abi saking bapake ya Tawus nggih. An Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas. Jadi Tawus saking Ibnu Abbas. Jadi Tawus itu seorang tabi'in. Anau saat temen Ibnu Abbas. Iku ro'a ningali sinten Abbas rajulan ing wong lanang. Intafadho. Intafadho itu artinya terperanjat kaget utawa memberontak nggih. Diarteni menyangkal koyo sing iso mang ya kena. Jadi terperanjat utawa memberontak sapa rajul nggih. Lama sami'a nalikane ngrungu sapa rajul mau hadisan ing hadis anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi SAW fi sifati ing dalem hadis yang bahas sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Istinkaron nggih. Krana mengingkari. Jadi karena dia mengingkari nggih, dia terperanjat kaget. Jadi menolak dia. Dia mengingkari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala padahal sifat-sifat yang disebutno kongkongane hadisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidzalika krana mengkono-mengkono sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, jadi ngingkari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Faqala mongko matur sapa Ibnu Abbas. Ma iku apa to faroku nggih. Utai wedi. Ma iku apa to faroku haula utawi rasa wedi iki. Iki rasa wedi sing model piye? Dia terperanjat kaget itu. Ya jiduna nggih. Ya jiduna mendapati sopo wong akeh nggih. Sopo haula. Ya gak haula ya. Ya jiduna itu kan jamak ya. Sopo wong akeh ngene ya. Dadi wong akeh baca itu. Ya jiduna nggih, ya jiduna mendapati yakni mudah menerima ngono lho. Mendapati itu yang kene maksudnya mudah menerima nggih. Ya jiduna mudah menerima sapa wong akeh rikotan ing. Oh, gak ngono ya. Iki rada ruwet iki. Nah, oh ya kuali ya. Ya jiduna mendapati nggih. Ya jiduna mendapati sapa wong akeh rikotan ing mudah menerima nggih. Ing damuh kamihi. Ana ngersane ayat-ayat sing muhkam. Nah ngono lho. Dadi wong-wong akeh iku iso nampa nggih mudah menerima ning gone ayat-ayat sing muhkam. Yani apa sing jelas. Nah ngono lho. Wayaliku nalan apa binasa sapa wong akeh inda mutasyabihihi. Ing dalem ngersane ayat-ayat mutasyabihat. Jadi nek ayat-ayat mutasyabihat dekne binasa. Jadi wong akeh secara umum wong iku apa? Nek menghadapi ayat-ayat muhkam mudah menerima. Tapi nek menghadapi ayat-ayat mutasyabihat dia ini binasa. Yaiku mang termasuk binasane menghadapi ayat mutasyabihat berupa apa? Berupa sifat Allah Subhanahu wa taala. Kan sifat-sifat Allah taala itu termasuk ayat-ayat mutasyabihat. Dan yang perlu diterangkan oleh para ulama kan. Ya ini semuanya baliknya tetap laisa kamislihi sayun. Mulane nek Ar-Rahmanu 'ala al-'arsy istawa ya. Terus ana apa iku ana yadullah ya. Kan iku semuanya itu kan mutasyabihat. Kan ngono. Nah,
mudah disalah pahami. Dan banyak orang yang tidak bisa menerima, tapi orang mudah menerima sing ayat-ayat muhkamat kan. Intaha rampung apa dawuhe sapa mang Abdul Razak nggih. Abdul Razak sing sampai nggone Ibnu Abbas. Walama samat lan nalikane ngrungu sapa Quraisyun wong-wong Quraisy, suku Quraisy. Rasulullah SAW yadhkuru nggih, hale nutur sinten Rasulullah SAW Ar-Rahmana ing Ar-Rahman. Jadi suku Quraisy ketika Rasulullah menyebutkan tentang Ar-Rahman, yakni iku mau sing dienggo perjanjian Hudaibiyah disebutna bismillahirrahmanirrahim angkaru nggih. Mongko padha ngingkari sapa wong Quraisy mau. Dalika ing mengkono-mengkono Ar-Rahman diingkari. Terus fa'anzala mongko nurunake sinten Allah fihim ing dalem wong Quraisy nurono ing ayat wahum yakfuruna bir Rahman. Jadi wahum yakfuruna bir Rahman, wahum utai wong akeh yaiku wong kafir, terutama kafir Quraisy mau yakfuruna nggih, kafir sapa kafir Quraisy mau bir Rahmani kelawan Ar-Rahman, yakni nama Allah Ar-Rahman. Jadi kafir. Jadi kita jangan sampai mengkafiri, kita termasuk salah siji contoh mengkafiri pada satu dari sifat dan nama Allah Subhanahu wa taala. Fihi masailu wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu